Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng izin anak-anakku sekalian, anak-anakku kelas 4 MI Nurul Huda 2 Kota Mojokerto. Pripun kabare anak-anakku? Mugi-mugi kita sedaya tetap diparingi sehat walafiat. Tasih semangat anak-anakku. Ojo lali, tetap sergap sinau ya. Ojo lali salate lan ojo lali tetap nganut marang wong tua loro. Tur ojo lali pisan jaga kesehatane. Nah, ketemu maneh baru Pak Yasir sinau bareng basa Jawa. Sadurunge sinau basa Jawa, monggo sareng-sareng maca basmalah mugi sinau ing dina iki dadake ilmu kang manfaat, tur gampang paham lan ngerti. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Bab ing dina iki yaiku membahas kalian bab peduli marang lingkungan. Nah, kita kudu peduli marang lingkungan. Piwulange leluhur peduli marang lingkungan iku migunakake dasar pengrasa duduk pengrusak. Nah, jadi wong zaman biyen, wong leluhur zaman biyen, wong mbah-mbah iki biyen peduli marang lingkungan iku nggunakake dasar pengrasa duduk pengrusak. Ya, pengrasa kudu rasa, duwe peduli, duwe keinginan, cita-cita peduli marang lingkungan, hati marang lingkungan, seneng baru lingkungan, ya. Nah, leluhure ing tanah Jawa iki ya biyen iku wong-wong biyen nyebut angkasa iku kanthi sebutan Bapak Angkasa. Angkasa iku langit ya, langit sak ndukur-ndukur kabeh iku disebut Bapak Angkasa. Lan yen nyebut bumi iku sebutane Ibu Pertiwi. Dadi ana bapak ana ibu. Apa kok disebut bapak mbek ibu? Lah mergo ngene. Wong-wong zaman biyen iku rumangsa yen jagat agung iki kudu dihormati, dijaga, diopeni lan dibekti kaya bapak lan ibuke awak dhewe. Dadi wong-wong biyen iku ngarani angkasa dan bumi iku bapak dan ibu. Nah, ben dijaga, diopeni lan dibekteni atau dihormati, bekti, berbakti. Nah, nang lingkungan iki, nang tanah iki, nang bumi iki kita kudu berbakti koyok bapak lan ibuke kita dhewe. Ya iku. Nah, selanjutnya piwulang leluhur utawa pelajaran saka leluhur-leluhur kita utawa wong jaman biyen. Gugon Tuhan. Nah, gugon Tuhan iku apa? Gugon Tuhan iku kepercayaan utawa piwulang sing ora tinemu nalar nanging digugu lan dituhoni, utawa digadekake lan dituruti dening masyarakat. Dadi gugon Tuhan iku pelajaran sing kadang gak iso dinalar utawa gak iso dijabarne. Nah, tapi digugu dan ditiru utawa digadekake lan ditiru masyarakat. Kadang gak iso dijelasno, cuma kudu dituruti, kudu dilakoni bar masyarakat ya. Apa wae contone yaiku iki. Contoh gugon Tuhan, ajaran peduli marang lingkungan ya. Hiji, nyapu bengi ora ila. Apa kok ora ila? Ora ila iku gak oleh. Apa kok gak oleh? Nah iki. Nyapu ing wayah bengi iku regete ora katon utawa ora ketok. Mula supaya lingkungan bisa resik, nyapu kuwi becike wayah awan wae. Dadi wong jaman biyen iku ngekeki nasihat nyapu bengi iku ora ila. Apa soalnya nek bengi gak ketok, ya gak ketok larane. Banjur mula supaya lingkungan resik sampe nek nyapu iku awan wae ya. Nah, iki contoh sing nomor loro. Ojo uncal owo. Owo iku apa, Pak? Owo iku sampah. Nah, wong jaman biyen wis ngelarang kita nguncalno sampah. Gak oleh sampah iku boleh diuncalno. Apa Nah, nguncalake owo bisa ngregeti lingkungan. Becik owo iku dikumpulake banjur dibuang ing papan sing samestine. Dadi sampah iku nek diuncal napa garai reget, garai rusuh lingkungan. Luwih apike sampah iku dikumpulno terus dibuang ning papan utawa panggonan sing samestine. Apa panggonan sak mestine? Yaiku
tong sampah. Wong jaman biyen wis mulangi ya supaya kita buang sampah ning panggonan sing sak mestine yaiku tong sampah. Nomor 3, ojo ngidoni sumur mundak nguwing. Nah, ngidoni ngerti ngidoni ya, meludah sumur iku lubang yang berisikan air bersih zaman dahulu. Nah, mungkin sampean bapak ibu nek gak ngerti sumur ya, mundak guwing iku lambene cuwil, suwek. Nah, kejaba reget, selain rusuh, selain kotor, kejaba reget iku itu utawa air liur bisa dadi dalan nulare penyakit. Banyu sumur kuwi mujudake kebutuhan pokok menungso, mula kudu dijaga. Nah, dadi nek ngiduk utawa nek meludah di sumur ku gak oleh. Apa kok nggarai nularno penyakit. Zaman saiki ana gara-gara meludah atau air liur ya, kita iso ketularan penyakit, contohnya penyakit corona iki ya. Iso gara-gara air liure kecipratan ning koncone akhirnya nulari penyakit. Jadi kita kudu njaga aja sampai ngidu sembarangan. Apa maneh nek jaman biyen ki golek ngidu nang sumur. Nah, biyen golek ngidu nang sumur. Soalnya sumur iku kebutuhan pokoknya menungso, kudu ana banyune ya. Mula kudu dijaga golek sembrono ya. Sebab selanjutnya yaiku mbahas cerita rakyat. Cerita rakyat kuwi yaiku cerita jaman biyen sing tuwuh lan ngrembaka ing masyarakat kanthi turun temurun. Tuwuh iku sing urip, sing urip utawa ngrembaka berkembang. Nah, sing wis urip lan berkembang ing masyarakat kanthi turun temurun. Nah, cerita rakyat kuwi duwe titikan utawa ciri khas. Nah, apa ciri khase? Siji, ora diweruhi sapa sing ngarang. Dadi karo sing ngarang sapa. Tapi iku ceritane wis turun temurun iku mang. Loro, penyebarane kanthi lesan utawa saka omongane wong sampai nyebar tutuk saiki nang awak dhewe ya. Telu, sugih cakrik utawa variasi utawa pirang-pirang versi. Jadi kadang cerita rakyatku judule padha tapi versine beda-beda. Nah, jeneng soalnya iku mang turun temurun, kadang versine beda-beda tapi intine padha. Lah sing kepapat yaiku sifate tradisional ya, tradisional. Jawa Timur sugih cerita rakyat rek. Meh saben daerah duwe cerita rakyat dhewe-dhewe. Contone iki asal usul Surabaya, asal usul Gunung Kelut, asal usul Telaga Pasir lan asal usul Sendang Madi lan sik ono akeh maneh cerita rakyat liyane ya. Nah, luwih jelase sampeyan waca cerita rakyat ing halaman 26-27 yaiku judule asal usul Sendang Made. Aja lali kudu diwaca rek ya. Nah, iki sebab selanjutnya yaiku unsur intrinsik cerita rakyat. Yaiku unsur padhapuk cerita asale saka cerita iku dhewe. Ya, unsur intrinsik kuwi mujudake perangan-perangan sing digunakake minangka bangun bangunan kasebut. Jadi nek kepingin gawe cerita rakyat iku kudu ana unsur intrinsike ya, yaiku unsur-unsur sing ana jero cerita iku dhewe. Apa wae unsur intrinsik cerita iku, Pak? Nah, antarane yaiku siji tema atau tema. Ya, tema, latar, pesan moral utawa amanat, paraga lan watake, terus alur. Nah, penjelasannya iku mari kita bahas ya. Nah, iki mang unsur intrinsik saka cerita rakyat. Apa wae yaiku mang tema, latar, pesan moral amanat, paraga lan watake, terus alur. Tema iku apa? Nah, tema iku yaiku punderane perkara utawa gagasan pokok sing dadi dasari cerita. Jadi pokok utama atau gagasan pokok dasari cerita. Tema itu ya. Sing nomor loro latar yaiku andaran babagan waktu, kahanan atau keadaan lan papan panggenan dumadi cerita. Jadi latar iku ya ana bagian waktune, andaran atau acuan waktune, keadaan lan panggenane iku kedadane ning ngendi ya. Nomor 3 yaiku pesan utawa amanat. Pesan moral utawa amanat yaiku pitutur leluhur utawa piwulang sing bisa kebetik saka cerita. Pesane apa? Pesan moral ya.
Sing nomor 4 yaiku paraga lan watake. Paraga iku yaiku tokoh. Nah, tokohe utawa wong sing main ndek cerita iku sapa wae, ana paraga utama yaiku sing dadi punjere. Punjere itu utamane ya pokoke lan ana paraga tambahan. Ya, terus watake paraga yaiku sifate tokoh sing ana ning cerita. Nah, cerita watake sombong ta, apik ta, dermawan ta. Nah, iku jenisnya utawa contoh-contoh sifatnya utawa watake paraga. Terusé yaiku alur. Alur kuwi urut-urutane dumadi cerita. Umume cerita rakyat nggunakake alur maju, yaiku ceritane maju. Ya, cerita maju. Ana alur iku ana loro, alur mundur mbek alur maju. Cuma umume cerita rakyat nggawe alur maju, ya. Yes. Nah, lu jelasin maneh sampean waca cerita Bale Si Golo-golo ing halaman 28. Nah, iku sampeyan waca sing kanthi temen terus gawe jawab tugase ya. Nah, iki rek ya tugase ing dina iki yaiku kerjano tugas ing halaman 26 soal nomor 1 sampai nomor 7. Terus halaman 17 soal nomor 1 nganti soal nomor 10 lan terakhir halaman 28 1 sampai 7 pisan ya. Aja lali tugas iki ditulis ning bukune dhewe-dhewe terus dikirim ning link biasane ya. Aja lali diwaca wacanane sik terus dikerjano tugase. Insyaallah iso kabeh ya. Sakmono wae rek ya. Matur nuwun ya rek, mugi-mugi sinau ing dina iki ndadekake kita ilmu kang manfaat. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.